apa kang undamu? Unda elek paling kaya rusak, bosok. Kok entek minyake? Empo ya ora tak delok. Oh, ndedir. Ya apa? Arep tak ngge udu togel. Apa? Togel? Mak. Mak, ojo banter-banter cangkemmu. Ngapa ta jane? Gelem ora? Gak aku ngok rumake diurang-urang. Alah, ora. Mah aku. Le nyapa ta jane gelo ta iki? Iki lho Mak, Kang ngejak udu togel. Apa? Jale kamu kono rene. Cangkemmu iki. Kalau kontrono mae. Nyapa ta, Mak? Urip iki wis rasah neko-neko. Arep udu togel bareng arep mengke apa jane iki? Sopo semarai kowe? Enek makmu mbiyen marai kowe ngono iki? Ora, Mak. Sopo sing ngomong? Cangkeme bolet kok mbok gugu. Ngene lho Le, ya. Urip iku bebasan gur mampir ngombe. Dadi ora usah sing neko-neko. Krungu ora nek mak ngomong iki cengar-cengir tok. Ya, Mak, krungu. Awan ra budek. Sing budek kan bolet. Ditanono sing udu togel. Wis ana. Gang. Rokok kuwi. Kita lho. Oh, kuwi. Piye Kang senene mak Piye-piye mbahmu kuwi? Mbahku ya mbahmu toh. Ora, mulai saiki dindum. Mbah lanang nggih aku, mbah itu nggih kowe. Mbah kok diendom kayak berkat. Melaku ora? Nanti. Dolan, yuk. Budal. Seger cak. Kita itu paham kan? Jangan nek mlaku iki. Rene, mampir. Ciu cah. Aja kan. Nyapa tuh cah cilik? Senene mak engko. Kowe balik oleh. Ciu iki. Sekali. Wih. Enggak. Kok enak kali nang kene iki? Kayak banjir sisan iki. Ya, jingan. Oh, bocah anak demit. Lagi diomongi wis mendem-mendeman. Nek aku anak demit, berarti mak ratu demit. Kowe iki makmu nek ngomong lagi mingkem ya wis neko-neko lho ya ngalah. Shh. Aku iki ora neko-neko lho, Mak. Sampeyan mau lak ya wis pesen. Urip iku gur mampir ngombe. Lah iya. Lah ya aku kan gur mampir to mak ngombe tok ora neko-neko. Oh anak gemblok. Iki lho mak, kang ngejak tutup udu. Apa? Jane kak. Apa? Jale kangemu kon rene. Kangimu sapa? Kowe iki makmu. Kowe iki makmu rong mingkem. Iki makmu nek omong rong mingkem. Kowe iki makmu nek urung mingkem. Apa?